Pindho samudra pasang kan tanpa wangenan tresnaku mring sliramu sayang cahayaning bulan kang sumuna abyoreng tawang yakti sliramu kang dilamunan. Wow, luar biasa sekali Mas Iwan. Kok bisa banteng ngono Mas warnane piye ya? Anu jamune sapa Mas? Jamune herbal Mas. Jamune sapa kok? Herbal bekonang. Ndak ya, digatus. Gatus. Nek turah. Nek turah. Elok. Thank you untuk teman-teman dari Pandawa 5 dan juga Din Audio Production dan juga AG Mas Din Video Shooting dan juga AG Audio Production. Spesial buat teman-teman Sinoman Ramuladi dan juga teman-teman yang hadir, temannya Mas Manten dan Mbak Manten. Sumripet angin rapteri tansah ngandani setyon rajang telenge ati angen-angen kumlawong suwung ing wengi sepi tansah ngrandi tekamu duh yai wong ayu ake nyedak ing sandengku nyawang manise esemu gawe larameng atiku tentremen atiku haywa bekat tresnamu sayangku pindho samudra pasang kan tanpa wangenan tresnaku mring sliramu sayang cahayaning bulan kang sumuna abyor ing tawang yakti sliramu kang dadi lamunan. Asik sika sekitarkan Mas Masih Mas Mati nanti joget Zoma senang bos wong hayu akhirnya nyata ngekeberakaku tresna no loro pronto ning atiku amarga kapidhong wewayangmu ing pikirku hayo bakat tresnamu oh sayangku Indo samudra pasang kan tanpa wangena tresnaku mring sliramu sayang cahayaning bulan kang sumuna abyor ing tawang yakti sliramu kang dadi lamunan. Siga
Indo samudra pasang kang tanpa wangunan tresnaku mring sliramu sayang cahayaning bulan kang sumuna abyor ing kawang yekti sliramu kang dadi lamunan yekti sliramu kang dadi lamunan. Oke, thank you Mas Ari Maisa.